Ini mumpung Bapak masih pegang mikrofon dan berdiri, mohon jangan dulu. Dalam Islam itu ada pedoman al-muslimu lil muslimi kal bunyan yasuddu ba'duhum ba'dha. Jadi wong Islam kalau wong Islam kudu saling seperti bangunan yang saling perkuat. Ya, ini kita perluas. Selama ini dari pemerintah pusat dan dari Jakarta itu ada hawa yang mempertentangkan antara Indonesia dengan Islam. Sekarang saya mohon di Bojonegoro, Islammu memperkuat Bojonegoromu, Bojonegoromu memperkuat Islammu. Bener tak gak, Ngono ya. Mergo kon Islam mergo mulane Bojonegoro kuat, mergo Bojonegoro kuat, mulane Islammu ya kuat. Ngono ya. Semua saling memperkuat satu sama lain. Oleh karena itu sekarang mohon kita sekarang medley era. Kita nyanyi bersama-sama untuk Indonesia kita karena nasionalisme itu salah satu ajaran Islam, bukan bertentangan dengan Islam. Oh, maju tak. Nek kowe dadi wong Indonesia kowe kudu cinta tanah Indonesia, air Indonesia dan seluruh penduduk Republik Indonesia. Sekarang kita urut keindonesiaan kita dari tahun 40-an, 50-an, 60-an, 70-an dan seterusnya. Ya. Yo, pertama Pak Kapolres, Pak Dandim kalau ada yang Soko dari nomor yang pertama, yuk, yuk. Suaranya yang keras. Yang keras, ya Pak. Tes satu. Hatiku siang dan malam. indah, kisah kasih di sekolah. Putri, gadis belia yang baru melek, jadi liar karena ingin keren. Yanti bilang Trendy. Putri, Putri, harusnya kamu ada di rumah, di CPR atau les fisika, bukan di diskotik. Segala macam kau coba asal coba USA dari Aku berubah rasa hidup di LA dan kau pun bahagia. Kita masuk ke era 2000. Ada dua prinsip. Yang pertama, barang siapa menggembirakan manusia di dunia, maka Allah menggembirakannya di akhirat. Sekarang ini bukan hanya saya menggembirakan Anda menggembirakan, tapi kita semua satu sama lain saling menggembirakan satu sama lain, sehingga nanti para malaikat, para nabi, dan para penghuni surga menggembirakan Anda semua. Amin. Nomor dua, kita ini sedang membangun dan menjaga, memelihara, merawat persaudaraan menjadi satu keluarga. Nah ini ibu ada usulan lain, jaluk yalal waton. Ibu bareng-bareng ya, bareng-bareng ya Rek, ya. Yalal waton bina lima. Pokoknya tak kandhani Rek, ya, aku iki acara di kabupaten di ndi ya, tapi bupati yang paling murni, paling breh atine, paling penuh semangat kepada rakyatnya ya isi itu iki. Bupati los ya. Los. Apa anane breh atine gitu. Los, los. Los dut. Los dut apa ini? Oke, yuk teman-teman. Tangannya jangan lupa, semangat. Engkau panji martabatku, siapa datang mengancamku, binasa di bawah dulu. Siapa datang mengancamku, dan binasa di bawah dulu. Yalal waton, yalal waton, yalal waton. Kumpul waton minal iman, wala takut minal firman. Inhadu alal waton, yalal waton, yalal waton, yalal waton. Kumpul waton minal iman, wala takut minal firman. Inhadu alal waton. Indonesia Biladi anta unwana qama kullu man yatika yawman yawi hayyal qimama kullu man yatika yawman yawi hayyal qimama. Silakan duduk kembali. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Kita digembirakan oleh Allah. Tidak perlu nunggu akhirat, saiki ya wis seneng hatimu ya. Tapi iki ya lal waton iki ojo dinyanyekno pas tawaf, pas sa'i ya, gak perlu ya. Jadi wong urip ku nek wong Jawa ana jenenge empan papan. Jadi ojo meneh kok ndek Ka'bah, ndek masjid, ndek jero masjid ya gak cocok nyanyi iki ya. Ana nggone dhewe kabeh iku. Jadi tidak semua yang baik itu baik kecuali dia ditempatkan pada tempat yang tepat. Jadi nek wong Jawa ruh empan papan. Suami istri itu bukan hanya baik tapi suci. Tapi jangan melakukan hubungan suami istri kecuali di dalam kamar yang tertutup. Ojo mentang-mentang suci terus di gerdu. Di balai RK. Ngono ya, ya. Kabeh ono nggone dhewe ya. Hidung itu indah kalau terletak di antara dua pipi. Nek diunggahno 2 senti medeni wisan. Ya ta gak? Jadi semua itu pada tempatnya masing-masing, ada nisbahnya sendiri-sendiri. Ngono rek ya. Jadi malam ini kita belajar sangat banyak, alhamdulillah. Nomor dua, ya nek bapak kudu bapak, nek ibu kudu ibu, ojo ibu dadi bapak, bapak dadi ibu, nek kiper kudu kiper, nek striker kudu striker, ojo striker ngiper, kipere nyetriker, ngono ya, sak piturute ya. Kita sudah diajari sebelum Islam datang, kita sudah diajari oleh mbah-mbah kita orang Jawa, empan papan, kabeh kudu di tempatnya masing-masing supaya terjaga kebenarannya, kebaikannya, dan keindahannya. Kan ada tiga itu. Tidak hanya benar, benar harus baik, baik harus indah. Jadi misalnya kon ngimami Al-Fatihah ya, lak kudu Al-Fatihah wis bener, tapi lak kudu apik olehmu ngal-Fatihah dadi imam ya. Nek, dan harus indah. Ojo Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Rahmanirrahim. Engko arek-arek oleh amin yo amin, samin, samin ngono engko. Ya. Jadi semua harus baik, bener harus baik, baik harus indah. Aku takon, sembayang iku kudu bener ta gak? Kon takbiratul ihram, rukuk, sujud, itu kan syariatnya harus bener seperti itu. Tapi di dalam sholat ada ndak syarat untuk khusyuk? Ada ndak? Ndak ada. Atau sing penting kon takbiratul ihram masih mek cangkemmu tok, pokoknya ngono iku, awakmu ngono iku ya, jungkar-jungkir ya. Tapi sekarang nek sembayang sing bener, sing sembayang sing tepak iku khusyuk ta gak? Semakin khusyuk semakin baik kan. Nah sekarang aku takon, khusyuk iku bener tapi tak indah? Cinta itu bener atau apik atau indah? Jadi puncak kebenaran adalah keindahan, puncak kebaikan adalah keindahan. Keindahan ini yang jarang diperhatikan oleh para ustadz dan para ulama. Nah malam hari ini kita membangun keindahan bersama-sama bareng-bareng seduluran. Jadi kabeh berkeluarga. Wong sak Bojonegoro iku berkeluarga, kon duwe ibu, kon duwe bapak-bapak, Forkominda semuanya adalah bapak-bapakmu dan rakyat adalah anak-anaknya. Bahkan awakmu karo kewan yo berkeluarga. Meskipun ya ojo terus kon nuroni wedhus bendino ya. Semua berkeluarga. Tadi ya saya sudah bilang, pohon saja ada keluarga antara akar, batang, ranting, dahan, bunga, daun, dan kembang kan begitu. Semuanya berkeluarga, tidak ada yang tidak berkeluarga. Sepeda harus saling memperkuat, rujine memperkuat rudone, rudone memperkuat rujine, ojo rujine ngaco dhewe. Jadi ya toh, nek sikil kiwa apa genjot, sikil tengen genjot, sing kiwa ya apa? Munggah, sing kiwa nganut, nek sing kiwa genjot, sing tengen nganut, ojo royokan, royokan gak mlaku, ya ta gak? Nah di Indonesia ini organisasi kekeluargaan Republik Indonesia belum begitu maksimal. Mulane guwelut bendino di medsos ya, nyek-nyekan, kampret musuh apa? Cebong sak piturute. Lah aku lah gak melok rek ya. Aku pokoknya bagian wong tuwek, bagian nguri-uri arek-arek cek iso rukun kabeh. Mulane arek Maiyah iki insyaallah berkeluarga satu sama lain. Nah, untuk sedikit informasi saja kan bulan ini, bulan April nanti kita memproduksi satu pentas teater dan satu film. Yang teater itu berjudul Sunan Sableng dan Baginda Petruk, Paduka Petruk. Yang film berjudul Terima Kasih Mak, Terima Kasih Abah. Itu Mbak Novia Kolpaking, kon wis seru Novia Kolpaking. Wis seru rek. Iku biyen dhek rabi karo wong tuwek khilaf rek. Tapi sadar dari kekhilafannya mari ndek anak papat wis gak iso apa-apa dhek. Jadi dhek bapaknya ya gak setuju, ibunya ya gak setuju kok rabi karo wong tuwek seniman gak jelas iku gitu kan. Akhirnya ya Gusti Allah sing ngepakno meneh. Jadi alhamdulillah sekarang saya diterima dan saya mencintai mereka dan mereka mencintai saya. Jadi aku saiki karo bapakne Mbak Novia iku sangat dekat, sangat saling mencintai dan sangat saling menyantuni ngono ya. Kon iya, kon ndelek bojo sing kok rabi gak mek arek wedok tok ya, bapakne melok kok rabi, ibune kok rabi. Jadi rabi itu kan juga peristiwa keluarga, bukan peristiwa individu. Rabi itu peristiwa keluarga, kabeh keluarga. Gusti Allah keluarga kok. Pemerintah karo rakyat itu keluarga. Menungso karo alam keluarga. Kon kudu apik karo lemah, kon kudu apik karo tanduran, ya ta gak? Kon kudu apik karo banyu, kon kudu apik karo kabeh, ojo. Kon karo uyuhmu berkeluarga, ya toh. Nek dhek njaluk metu ya tokno, ojo kok tahan ya. Karo taeke berkeluarga ya. Nek kok tahan-tahan kon 3 dino kok tahan ya meledos dhewe kon weteng mulang ngono ya. Jadi kita itu tidak bisa tidak berkeluarga. Allah menciptakan semuanya untuk berkeluarga. Makanya sholawat kita kan selalu menyebut Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi dimensi keluarganya juga kita sebut karena kita tidak mungkin tidak berkeluarga. Masih banyu karo jeding berkeluarga. Bayang ono banyu kan jedinge, ono jeding kan banyune ya ta gak. Ngono ya, kompor antarane sumbune karo apa rek? Karo lengo gase sak itu semua berkeluarga. Nah, makanya filmnya Mbak Via nanti tentang keluarga. Karena semuanya berkeluarga. Forkominda ini sak keluarga kata ibu tadi, kata ibu bupati, ya ini semua seduluran karu-karuan untuk menjadi pemimpin dari rakyat Bojonegoro dan wong jenenge Bojonegoro, Bojonegoro ya. Bojo iku lak unsur keluarga ya. Jadi awakmu bojone keluarga, nek bojo iku kan gak jelas lanang wedok, sing penting bojo, jodoh lak ngono. Dadi awakmu iku suaminya Bojonegoro, Bojonegoro itu istrimu, harus kamu cintai, harus kamu uri-uri, harus kamu sayangi, ngono ya. Kira ya. Nah, termasuk bukit apa kira? Bukit atas angin ini kan juga bagian dari istrimu. Kamu harus cinta kepada bukit ini, cinta kepada anginnya, kepada pohonnya dan semuanya. Dan malam hari ini kita resmikan bahwa kita berkeluarga dengan bukit atas angin ini. Arek Maiyah sampai kabeh berkeluarga satu sama lain. Sampai-sampai arek Maiyah iku rukune gak karu-karuan antar kota. Jadi sing ono arek dodol kopi Pak, nggawa kompor itu ke Surabaya kok blonjo kopine arek Semarang. Terus mau dodol kopi. Nek arek-arek Maiyah dodol kopi iku ndolek badi sak cukupe, nek wis kira-kira wis cukup badi terus kopine dikek-kekno nang Kiai Kanjeng dan lain-lain. Iku saking apa jenenge, saking sedulurannya. Jadi teman sekalian, berkeluarga ya rek ya. Jadi hatimu harus hati keluarga dan harus saling mengamankan. Indonesia ini mergo tidak punya kesadaran untuk saling memperkuat, saling menguatkan. Di lagunya Mbak Via itu ada saling menguatkan, saling memaafkan. Jadi wong iku rek ana wong papat, siji wong sing angel muring-muring, angel nyepuro siji. Nomor loro angel muring-muring gampang nyepuro. Nomor telu gampang muring-muring gampang nyepuro. Nomor papat gampang muring-muring angel nyepuro. Sing dikon? Sing dikon? Sing apik sing direk? Sing apik wong sing angel muring-muring gampang nyepuro. Nah, saiki nek awake dhewe gak bener dalam berkeluarga sebagai bangsa Indonesia, engko kene iki gampang muring-muring angel nyepuro. Tahu ta cebong nyepuro kampret, tahu ta kampret nyepuro ceblong, gak tahu ah. Jik gelut sampai saiki masih temane wis beda, jik gelut ae. Medsos iki isine nggone gelut pokoke. Lah ngono sih. Mulane aku gak melok lho, aku gak duwe Twitter, aku gak duwe Facebook, aku gak duwe Instagram, aku gak ndak mek duwe Novia Kolo Jengking kok. Tak jengking-jengking ngono sak karepku ya. Ya. Dek-dekku dhewe kate lapo kon. Ya. Kon nek cemburu ndolek oh wong arek Maiyah sak ono kae ya, ndolek oh. Cuman ancen arek wedok gak ono sing gelem karo kon iki ya. Wong dapurmu koyo ngono gak jelas penggaweanmu ya. Tapi kalau arek-arek iki panek tak lolono seneng atine, Pak. Tak lolono seneng, ono sing njaluk tak kaplok barang. Jadi kadang-kadang aku iki sedih, aku kuwatir diuring-uring Gusti Allah. Nek wis salaman ngono iku biasa ya. Meskipun malam ini belum tentu kita salaman karena hatinya sudah sangat dekat, wis gak perlu salaman fisik ngono ya. Dadi ono sing salaman tok, ono sing karo ndekep, ono sing karo ngambung, ono sing njaluk banyu tak cebul, ono sing njaluk didoni, Pak. Jadi mari salaman terus ngene deh. Aku kudu ngidoni coba. Kan aku gak enak karo Gusti Allah. Gusti Allah kono dapurmu nun ngidoni arek-arek kan ngene. Lho nek aku nyebul banyumu iku apa aku sakti lak gak sirek. Aku iki gak sakti, aku gak pinter, aku gak duwe apa-apa, gak duwe kemuliaan rek. Aku iki mek kancamu, mek mbahmu lak ngono ya. Jadi saya juga tidak, bukan seseorang yang kamu ikuti. Aku rene iki gak supaya awakmu melok aku. Aku rene iki ceke awakmu karo aku melok Kanjeng Nabi. Jelas ya? Ngono rek ya. Dadi awakmu gak melok aku gak apa-apa anjene. Wong aku ijen kadang-kadang gak mangan kok tak elek kok gak melok gak mangan kon ya. Dadi aku ya gak kepengin kok eloki, gak kepengin duwe masa, gak kepengin duwe konstituen. Wong aku ya gak nyalono awakku dadi bupati ya gak, dadi presiden ya gak, dadi menteri ya gak. Aku lapo karek nyalon aku wis duduk calon aku iki wis aku kok. Lapo karek nyalonno dadi apa-apa lak ngono sih ya. Aku wis aku iki. Aku tresno kon, aku cinta kon. Dan arek-arek iki Pak ana sing dodolan apa, ana sing ojek. Kadang-kadang arek-arek ojek iki jam 11 bengi teko ya. Ana sing ojek, ana sing tukang las, ana sing satpam, ana sing pelayan restoran ya. Gak apa-apa nek kene diregani kabeh, ana sing lanang temen, ana wedok temen, ana sing katapek lanang, katapek wedok ya ana. Kaya ndek Malang ana sapa? Mirel. Nah, Mirel itu sudah kita terima. Kon nek gak terima tak dongano dadi Mirel kon. Anggitmu gampang ta dadi Mirel, dadi banci ku, dadi bencong anggitmu gampang ta. Rabi gak jelas karo sapa ya. Nek sembayang, nek jemuan bingung nek nggone wedok ta lanang ya. Lah angel lah. Nek nguyuh iku dicekel ta gak, nek wong gak jelas ya. Dadi angel kalau ojo ngenyek walatah takir mandunaka, jangan mengejek atau menghina sesuatu atau makhluk yang engkau pikir lebih rendah dari kamu, karena segala sesuatu itu punya kelebihannya masing-masing. Masih taek iku ya ono perlune rek. Karena dia bisa menjadi rabu untuk menyuburkan tanaman lak ngono ya. Jadi kon iku ojo arek ngenyek sapa-sapa, mari kita belajar untuk mencintai, menghargai, menghormati apa saja yang Allah kasih kepada kita. Ngono ya rek ya. Nah saiki iki wis tengah wengi rek, saiki tak kei waktu untuk tanya jawab ya. Terutama mengenai Bojonegoro dan khusus. Oh kelompok durung ya. Oke, ya Allah lali aku rek ya Allah. Silakan kelompok 3 tadi maju ke depan untuk presentasi, dan ini puncak ilmu kita adalah kelompok akan presentasi tentang ayat Al-Jumu'ah ayat 30. Tafadhol. Mas Helmi tolong di moderatori. Duduk di pinggir-pinggir, yang presentasi ke tengah. Ayo rek. Mas Helmi tolong di moderatori. Ya rek ya. Tafadhol. El sini yang presentasi ke tengah Mas, monggo Mas. Ya, juru bicaranya bisa maju ke tengah dari masing-masing kelompok. Oke, bersama-sama kita ikutin presentasi dari 3 kelompok. Yang pertama kelompok apa tadi? Ada namanya? Wong Samin, kemudian kelompok kedua Mahasura. Kelompok 1 Mahasura. Kelompok 1 Mahasura, berarti kelompok berapa Anda tadi? Kelompok 2 Wong Samin, yang ketiga Ledre Super. Ada berapa jenis ledre? Ya. Rere. Okay. Kon ojo ngerendahno, jangan ada nuansa merendahkan Wong Samin ya. Karena orang Samin itu orang yang sangat konsisten sebenarnya, dan jenenge duduk Samin. Samin itu kan yang pendirinya dulu. Mbah Samin Suryo Sentiko. Tapi mereka menyebut kelompoknya adalah sedulur sikep. Sedulur sikep baik yang di Bojonegoro, di Blora maupun di Kudus. Ya. Sedulur sikep. Tadi jangan merendahkan mereka mergo kon gurung karuan wani nglakoni urip kaya dulur-dulur sedulur sikep iku. Gurung karuan kon iso konsisten dengan seperti mereka. Jadi ayo saling menghargai satu sama lain, saling menghormati satu sama lain, sehingga diperlukan pembelajaran kepada siapa saja, ke kiri kanan, depan belakang, supaya kita tidak terjebak di dalam kesombongan atau kesembronoan yang akan merugikan hidup kita sendiri. Silakan Mas Helmi, kelompok pertama. Silakan kelompok pertama, teman-teman semua kita akan menyimak penafsiran yang lebih mendalam tentang surat Al-Jumu'ah ayat 10 dari ketiga kelompok. Saya persilakan kelompok yang pertama terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kami dari kelompok 1, kelompok Mahasura, akan mempresentasikan dari diskusi kami bertiga tadi dari bagian Fa'idha Qudiyatis Sholat dan La'alakum Tuflihun. Dari kami semua berdiskusi bahwa Fa'idha Qudiyatis Sholat, mongko sopo sing wis nglakoni sholat. dan la'allakum tuflihun, maka orang itu beruntung. Dari kami sendiri menganggap bahwasanya seseorang yang melakukan sholat dan benar-benar sholatnya benar dan baik akan hidupnya akan menjadi lebih mudah, karena seseorang bisa dilihat dari sholatnya. Jika sholatnya itu baik, maka kehidupannya juga baik. Dan yang kedua, kelompok kami menafsirkan dari bagian fangtasiru fil ard, yang artinya mongko nyebarno ing dunyo, nyebaro ing fil ardi ing dalam bumi. Dan saya di sini adalah fangtasiru fil ard itu menyebarkan, atau dalam konteks ini adalah mencari sesuatu di luar kegiatan sholat, seperti mencari rezeki, mencari jodoh, atau mencari apalah yang berfaedah buat kita. Karena kalau tidak salah surat ini diturunkan waktu Kanjeng Nabi khutbah Jumat, dan ketika khutbah Jumat itu ada segerombolan pedagang dan jamaahnya keluar dan tinggal 12 orang kalau nggak salah itu, maka diturunkan surat ayat ini. Maka kesimpulannya adalah dari ayat ini adalah himbauan agar kita mementingkan sholat dari hal yang lain yang ada di dunia ini. Terima kasih, itu dari kelompok saya, Mahasura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya persilakan Ibu Bupati dan Bapak lain kalau menanyakan sesuatu, merespon atau menilai atau apapun saja. Okay. Secara spontan langsung monggo kalau ada. Silakan, sinten Pak? Dari uraian kelompok pertama, dari paparan kelompok Mahasura tadi. Monggo, ya, Bu. Saya pikir tadi pertama itu sudah mendekati apa makna dari itu, cuman tadi kan melengkapi saja mungkin, atau mungkin pendapat saya tambahkan. Kalau orang sholatnya tertib itu paling enggak dia ingat waktu, maka ingat waktu kewajiban. Maka ibaratnya di saat mereka bekerja dia juga harus ingat kembali pulang, dan juga harus pulang dengan uangnya. Kemudian kalau orang kerjanya sholatnya tertib, mungkin dia juga akan disiplin, karena begitu adzan, oh saya sudah waktunya sholat, kemudian mereka langsung melaksanakan tugasnya. Dan kemudian kalau orang menunda-nunda sholat, biasanya juga akan menunda-nunda pekerjaan. Itu saja. Aku melok takon yo. Ya apa nek ana wong sambat ngene, aku iki sembahyang sregep wiritan yo gak entek, tapi jek melarat ae. Arek-arek iku wis senengane nang Kalisari. Cik gampangnya oleh nyambut gawe ya apa ngene iku? Responmu? Ya, respon saya itu menurut pribadi saya itu masalah dari pola pikir. Pola pikir seseorang. Pola pikir seseorang harus qanaah atau neriman. Apa yang diberikan Allah harus kita syukuri. Atau kalau gini, kalau ini, oleh tagak kon sembahyang tujuannya cek sugih. Menurut saya boleh. Karena saya ya pengen sugih. Ya pengen sugih nyambut gawe sing bener lah ngono. Salatnya itu ke Allah, bahwa karena kamu salat terus Allah nyugihno awakmu, alhamdulillah. Tapi tujuane salat duduk oke, tujuane salat ala cek Gusti Allah seneng karo awakmu lah ngono. Itu ya kira-kira ngono ya. Yeah. Terus ana meneh rek, apa nek sugih iku mesti berkah? Belum tentu. Kadang jadi di urip ku ana papat rek, siji kon dikei rezeki, nomor loro kon dicuba, nomor telu kon digunggung, nomor papat kon gak diperhatekno karo Gusti Allah. Jadi bahasa Arabnya satu barokah atau rezeki, nomor dua awakmu diuji, imtihan ya. Nomor tiga istidraj, awakmu dibombong. Wong dikei sugih terus dibombong, ceke kepreset. Jadi ada orang yang memang disugihno karo Gusti Allah dalam rangka digunggung. Nek cara Bojonegoro apa rek? Dilulu. Nomor papat gak diperhatekno basuke bah melarat Gusti Allah gak peduli. Kan gitu. Nah, jadi saiki yang namanya sukses berhasil itu kan belum tentu sama dengan sugih ta menjadi penguasa atau apapun ngono kan. Itu tetap tergantung kepada kelengkapan nilai di sekitarnya ngono ya Rek ya. Oke. Tepuk tangan untuk kelompok yang pertama. Maha Merek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 dengan nama Wong Samin. Menurut kami tafsir dari Faidah Qudiyati Sholat La'allakum tuflihun, yaitu apabila kita telah menunaikan sholat maka kita akan beruntung. Menurut kami definisinya ialah sholat itu kurang lebih seperti berkah, atau kalau di kehidupan kita itu seperti berkah. Kita sudah diberi, kita sudah dikasih, kita sudah diberi hidup, kita sudah bernafas. Kita apa sih kewajiban kita kepada yang telah memberi kita? Imbal baliknya apa sih kepada apa yang telah memberi kita itu, imbal baliknya seperti apa? Kemudian ketika kita telah membalikan kewajiban kita atau yang telah memberi kita kepada yang memberi kita, itu entah itu kembali lagi ke kita itu sebuah keuntungan ataupun apapun, itu kan sudah kehendak lagi kepada yang memberi, ibaratnya seperti itu. Ibarat seperti kita sudah diberi hidup, kita sudah diberi bernafas sampai saat ini, mulai dari kecil dan sampai sekarang itu kita itu sudah berkah atau sudah karunia yang telah dikasih kita. Otomatis apa sih imbal baliknya kita kepada yang telah memberi kita, yaitu ya dengan sholat itu tadi. Sholat itu tadi itu pun definisinya juga banyak. Sholat itu suatu kewajiban yang memang kita secara muslim, definisinya memang kita itu kewajiban kita, kita sebagai muslim kepada Sang Pencipta yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama halnya kita berbakti kepada orang tua itu juga sebuah ibadah atau sholat kita kepada ya Allah, karena orang tua kita melahirkan kita, membesarkan kita hingga seperti ini, itu juga sebuah berkah. Otomatis sholat kita atau kewajiban kita kepada orang tua itu apa? Ya berbakti, kemudian mentaati. Otomatis hasilnya apa? Ya kita jadi seperti ini. Karena orang tua mana sih yang tidak suka anaknya sukses? Orang tua mana sih yang nggak mau anaknya berhasil dan sebagainya? Otomatis ketika orang tua kita kita berbakti kepada mereka, otomatis imbal baliknya ya baik ke kita seperti itu. Kemudian untuk yang kedua tentang wabtagu min fadlillah, kemudian carilah ke karunia Allah seperti itu. Carilah karunia Allah itu ya kita sebenarnya nggak perlu mencari, karena kita sudah ada di sekeliling kita sudah mengalaminya, sudah diberi karunia. Namun bagaimana cara kita mensyukurinya? Jadi bagaimana cara kita menikmatinya, seperti itulah intinya, seperti itu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira tepuk tangan sih, aku ngerespon ya pertama ini. Upama gak ono Islam, gak ono Islam, gak ono syariat, gak ono Kanjeng Nabi, kira-kira kon matur nuwun ta gak nang Gusti Allah? Nggih. Gak ono agama ngono kon cik matur nuwun ta gak karo Gusti Allah? Tergantung kita aku takon awakmu. Upama gak ono agama, gak ono Islam, gak ono Kanjeng Nabi, awakmu kira-kira matur nuwun ta gak nang wong tuamu? Nang wong tuamu, nang Gusti Allah karo sing berjasa nang awakmu. Awakmu matur nuwun ta gak? Mboten. Kok gak? Lah kon gak duwe utek ta, gak duwe ati ta? Dadi menungso iku iso ta gak matur nuwun gak nganggo agama ta nganggo atine tok. Mergo dheke atine dhek duwe ati, dheke ya matur nuwun. Nek dadi janjane agama iku janjane nek menungsone bener dadi menungso temen iso gak perlu kecuali ibadah mahdoh saja. Asline mergo menungsone taek kabeh akhir dikeki agama. Gak ngawur nemen-nemen ngono lho ya. Ya ta gak? Gatel anjene menungso iku. Aku tak ngomong kasar. Asli iya ta gak? Wong kon tak takoni upama gak ana agama mosok kon gak matur nuwun karo ibumu. Matur nuwun. Lah iya. Lah saiki lek ngomong matur nuwun, ngomong gak mang ya. Mosok untuk matur nuwun kon ngenteni ayat, ya toh? Mosok kon lesu tak kei sego terus ndolek ayat sik ket matur nuwun. Gak langsung kon matur nuwun nah. Nah itu loh yang saya maksud. Aslinya kalau manusia itu benar dengan hati dan pikirannya, sesungguhnya tidak butuh agama kecuali ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh maksudnya ini. Ibadah mahdoh itu rukun Islam 5. Sing nentokno sembahyang maghrib ping 3 rakaat sapa? Sapa sing nentokno? Sing ngarang subuh 2 rakaat, dhuwur 4 rakaat iku sapa? Sing ngongkon sapa? Gusti Allah. Takon ngarang dhewe. Nek sing Allah nentukan jenenge ibadah mahdhah, nek kon ngarang dhewe jenenge ibadah muamalah. Misale awakmu apa wis tahlilan utawa awakmu ana gak tega ndek dalan kon duwe dhuwit 1 juta kok kekno 50 50 50 ya lek gak ana perintah langsung seperti itu kecuali sedekah aja. Tapi kan ibadah mahdhah itu yang langsung diperintah Allah. Jadi agama itu tandanya adalah ada ibadah mahdhahnya. Jadi ono ibadah sing ancene Gusti Allah ngongkon nek maghrib jam saini, asar jam saini lek ngono. Aku saiki takon, nek wong Kristen nang gereja iku dikongkon Gusti Allah nang ngarang dhewe. Ini saya ndak gimana-gimana ya, tapi pikiran dhewe ya. Kalau tandane agama iku ono ibadah mahdhah, siji nomor loro informasi mengenai Tuhan dan para stafnya. Itu sing jenenge agama. Kon iso roh Gusti Allah nek gak dikandani Gusti Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu somad. Allah menceritakan mengenai dirinya sendiri ya, War-Rahmanur Rahim. Wallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul azizul jabbar mutakabbir. Allah menginformasikan ngandani awakmu tentang Allah. Nek awakmu gak dikandani kira-kira roh Allah ta gak? Kan mesti nyangka iku dewa, Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Widi. Allah sendiri yang menyebut dia itu celuken Allah, sifatnya ono 99 lak ngono sih ya. Iku nek kon ndelek dhewe iso ta gak? Masih penelitian dokter 1000 gak iso nemokno nek Allah itu punya sifat 99 dan seterusnya. Jadi itulah gunanya agama karena ada informasi tentang Allah dan para malaikat. Ya apa caramu ono roh ono malaikat iku nek kon gak nganggo agama? Jadi agama adalah informasi tentang sesuatu yang kamu tidak mungkin tahu dengan pikiranmu sendiri. Cetha ya? Nek kon nak ngarani ono dewa, ono sapa ngono iku. Kayak di wayang itu. Tapi kalau begitu ada agama kamu jadi pasti oh ono malaikat Jibril. Ono malaikat sapa menerek? Mikael, Israfil, Israel. Saiki aku tak takon lebih lanjut. Jibril jumlahe piro? Jibril ku situk tak akeh. Israel situk takeh. Bayangno nek situk pencolotan mari mateni wong telu ndek Nigeria terus mencolot nang Bojonegoro njupuk sapa situk terus mencolot nang Cirebon, mencolot meneh nang Rusia lah angel. Berarti Israel pasti berjumlah sebanyak yang diperlukan oleh Allah Subhanahu wa taala, betul ndak? Nah, ngono-ngono iku gak ono informasine, gak ono ndek Quran Al-Jibrilu katsirun gak ono. Jibril akeh gak ono, sing ono itu adalah kon dikei ayat cek kok pikir afala tatafakkarun afala tatadabbarun. Tapi ngene, malam ini bapak-bapak saya ingin kasih tahu, anak-anak ini kan tidak memenuhi syarat, menurut para ustadz mereka tidak memenuhi syarat untuk menafsirkan Quran, betul ndak? Sopo dapurmu nafsir-nafsirno Quran nak ngono ya? Di Ma'iyah tidak, di Ma'iyah siapa saja boleh menafsirkan asalkan diikat oleh tadabbur. Tadabbur itu perintah Allah di Quran. Di Quran tidak ada perintah tafsir, yang ada tadabbur. Afala yatadabbarunal Qur'ana am fi qulubihim aqfalam ya. Jadi tadabbur itu ngene rek, tadabbur itu dari kata dubur, silit. Hasil tu. Ya. Jadi wong sehat gak sehat itu tergantung rupane taeke. Ya ta gak? Mobil sehat gak sehat tergantung sing metu teko knalpote ya ta gak. Nek mesine gak tepak knalpote ngesos pote-pote ngerusak lingkungan hidup ya ta gak. Nek mobile bener mesine mesti knalpote alus ya ta. Nah, tadabbur adalah kon nafsirno gak apa-apa asal nggawe awakmu luwih apik. Outputnya sing metu teko knalpot karo silitmu iku luwih apik timbangane wingi ngono lho. Jadi tadabbur itu ndak nafsirkan ndak apa-apa asalkan tadabburnya bener. Nah saiki apa nek wong pinter nafsirno mesti wong luwih apik timbangane gak pinter nafsirno? Aku takon. Apakah ustadz yang pinter Quran mesti luwih apik atine timbangane wong sing gak ngerti Quran? Tak mesti sih. Mulane ojo mengandalkan tafsir tapi andalkanlah prinsip tadabbur. Wis kon ruwe alif lam mim tok ya babah, iku kode rek. Iku kode. Itu sandi. Alif lam mim shad itu sandi, kaf ha ya ain shad itu sandi, nun itu sandi. Jelas toh, nek nun kan sandi gak angel dideleki. Ya nun najib sama ya. Jadi itu semua ditafsirkan iso ta gak? Sapa Penafsir sing iso nafsirno alif lam mim. Lah gak ono sih. Golek ono buku tafsir kabeh. Mereka semua mengatakan hanya Allah yang memahami, yang tahu maknanya. Terus saiki ono wong takon, "Lah nek sing memahami Allah tok, lah lapo dadekno ayat barang?" Ya apa jawabmu? Lah apa kate ayat barang? Untuk apa difirmankan kalau hanya bisa dipahami oleh yang memfirmankan? Seharusnya kan firman itu kan harus bisa dipahami oleh yang dikasih firman. Lah ngono sih. Tapi kan bukti ini gak iso. Lah apa difirmankan, ya apa jawabmu? Ya, karena kita diminta untuk didorong oleh Allah untuk menyadari bahwa tidak semua hal Anda akan bisa ketahui. Makanya Allah mengatakan, "Ana a'lam wa anta la ta'lam." Saya tahu dan Anda semua tidak tahu, kan gitu. Dan kita butuh sesuatu yang tidak tahu. Misalnya ukurane BH bojone tonggomu piro, kon oleh ro ta gak oleh ro? Ya paling mengira-ira, mengasumsikan. Tapi lah gak usah kok dolek iya, gak usah kok selidiki ya, gak usah kok riset. Misalnya kon meneng-meneng arek wedok kok cekel, lapo kon nyekel riset? Ndasmu. Penelitian ndasmu ya. Ada sesuatu yang kamu tidak perlu tahu. Kamu kawin sama istrimu saja kamu tidak harus tahu sebelumnya, betul enggak? Jerone sak piro, rasane ya apa lah gak. Masa kok jajal sih? Arek saiki, Pak, aja sampai tempat ini dadi jajal-jajalan ya. Tempat ini jangan sampai menjadi tempat di mana ada losmen-losmen untuk penelitian-penelitian arek lanang nang arek wedok iku ya. Ngono ya. Gitu ya, Dik ya. Jadi terima kasih atas jawaban Anda, tapi pokoknya Anda mengerti beberapa hal. Ibadah mahdhah itu tanda ada agama. Karo jenenge rek, Islam sing jenengi sapa? Inna dina indallahi al-Islam. Jadi nek kon duwe anak iku tandane anakmu kon sing jenengi lak ngono. Nah sing duwe agama Gusti Allah, sing gawe Gusti Allah, berarti sing jenengi ya Gusti Allah. Aku takon nek Hindu sing jenengi sapa? Itu satu ajaran kebijaksanaan hidup yang berasal dari Hindustan. Nek Buddha ajarannya Buddha Gautama. Nek Kristen karena ajaran Yesus Kristus kan gitu kan. Dianggapnya gitu. Tapi kan bukan Allah yang memberi nama. Jadi yang diberi nama oleh Allah adalah Islam. Jadi inna dina indalal Islam itu artinya apa? Selama ini kan nek kon maca tafsir, sesungguhnya agama yang diridhoi Allah adalah Islam. Oh, jadi ono agama liya berarti meskipun tidak diridhoi. Ya, jadi kon kudu belajar logika rek. Nek artinya inna dina indalal Islam adalah agama yang diridhoi oleh Allah adalah Islam, berarti ada agama lain meskipun tidak diridhoi. Nah, kalimat diridhoi ndek endi wong ono eme inna dina indallahil. Nek kata diridhoinya enggak ada. Jadi nek diterjemahkan secara epistemologis rasional, yang agama bagi Allah adalah Islam, yang bukan Islam bukan agama. Tapi ngene iki aurat, ojo diomong-omongno nang pendeta, nang pastor, nang kanca-kanca Kristen. Meneng wae baba-baba kono Kristen gak apa-apa. Ojo atik uwel, ojo atik baba-baba ngono ya. Muga-muga Allah memberi hidayah mek ngono tok ae ya. Gitu. Tapi ngerti maknane ya. Inna dina sesungguhnya yang agama indallah bagi Allah adalah Islam, berarti yang tidak Islam bukan lak ngono sih asline. Tapi ya selama ini kan karena kita kompromi dengan orang lain terus kita tambah-tambahi agama yang diridhoi oleh Allah adalah Islam. Yang selain Islam tidak diridhoi kan gitu. Berarti ada agama lain. Padahal mungkin ada Allah piro jumlahe rek. Berarti Allah memberi ajaran piro maceme. Satu toh. Jadi yang menciptakan agama itu siapa? Nabi tak Allah. Dan Allah menciptakan agama kira-kira piro jumlahe? Masa Allah nggak agama 11? Ya akeh wong kira emek situ, ya toh. Jadi Allah menciptakan satu agama karena itu adalah jalan untuk mencapai Dia kembali bagi para makhluknya. Sehingga agama ya hanya satu aslinya, tapi ojo ngomong-ngomong, ojo dipamer-pamer, ojo diperdebatkan dengan siapa-siapa, itu aurat. Kita sebagai bangsa Indonesia mari jaga kerukunan dengan tidak mengucapkan hal-hal yang orang lain tidak siap ngono ya rek ya. Aku roh jane misale ana arek wedok ndelok arek lanang. Dek arek wedok njero atine ngomong arek iku rada kepeseken irunge misale ngono ya. Komono agak. Mbak, diomongno ta gak? Lak gak sih? Mas yo kon duwe kesimpulan arek iku pesek irunge lak menenge sih. Mulane arek wedok lak gak seneng di lakno pesek ya. Arek wedok gak seneng dilokno pesek iku mergo pesek iku elek apa mergo dia katut karo pendapat umum bahwa pesek iku elek? Mergo katut toh. Dadi nek dilokno pesek ya babah, gak apa-apa jane. Wong aku duwe pendapat pesek iku gak mesti elek. Malah nek mancung malah angel nek ambung-ambungan. Malah dimiring-miring nang kaya wong barat lah ngono. Mulai rek yang namanya toleransi itu ketoke gampang tapi janjane angel, mulane harus poso, harus menahan diri. Ya. Sing paling ganteng nek menurut awakmu wong Cina ta wong barat ta wong negro ta wong Indonesia? Tapi gak usah ngomong ya. Wis anggepen dhewe ngono ya. Soalnya nek bule kan keputihan. Keputihan sing cocok iku nek negro kirengen. Sing cocok iku sing tengah-tengah ya iku rada soklat-soklat kaya awakmu iku ya. Tapi aja ngomong ngono nang bule karo wong negro lak ngono ya. Aja diomongno, tidak semua harus diomongkan. Ada yang namanya aurat. Aurat tidak hanya soal kulit dan badan dan pakaian. Aurat itu juga kalimat-kalimat dan pemahaman. Ngono rek ya. Terus oke. Tepuk tangan untuk kelompok yang kedua. Sekarang kita tunggu kelompok yang ketiga terakhir. Mas, monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah hasil dari pemikiran dari kelompok ketiga, kelompok Ledre Super. Dari poin yang pertama, faedah qudhiyatis sholat, apabila sholat telah dilaksanakan. Jadi yang kami dapat dari pemikiran di belakang tadi, apabila orang sudah melaksanakan sholatnya, fantasiru fil ad lalakum tuflihun, agar kamu beruntung. Terus beruntung menurut kami di sini bukan hanya soal dalam masalah rizki, karena sesungguhnya kita lahir dalam lingkup keluarga Islam dan dalam masyarakat yang lurus dalam agamanya, itu juga termasuk sebuah keberuntungan. Lalu tugas yang kedua menafsirkan wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dan ingatlah Allah sebanyak-banyaknya. Mengingat Allah itu ada banyak sekali caranya. Yang sering kita lakukan itu ialah berzikir. Tapi sebenarnya masih ada banyak cara seperti yang Cak Nun katakan tadi. Contohnya saja kayak aku mutung loh Mas, aku mutung loh. Setiap orang itu dikasih fadilah oleh Allah. Ono sing fadilah berupa kelancaran bicara, ada yang fadilahnya berupa tidak organistik, tidak organisasional, tidak harmonis antara arus pikirannya dengan kemampuan mulutnya dan seterusnya. Jadi ini juga sebuah fadilah. Rungokno rek, ayo. Semakin awakmu ngalah, kok awakmu nek ana apa-apa ya wong ngalah nang awakmu ngono ya. Ayo terus mati. Mengingat Allah itu bukan hanya dengan cara berzikir. Contohnya saja kita semua para segawan mati ini nek roh telanang atau cewek itu sing ayu. Jelas? Ya wis iku. Ya iku juga salah satu cara mengingat Allah Subhanahu wa taala. Contohnya ngene ya, aku ora mbake, ya Allah, ayune mbake. Contoh. Nggih, pun cukup. Ya oke, ya. Jadi tolong 5 tahap tadi kan, satu apa? Qudhiyatis sholah, satu tahap kedua adalah fantasiru fil ard, nomor 3 adalah wabtagu ila Fadlillah, min fadlillah. Nomor 4, wadhkurullaha katsiran. Produknya adalah tuflihun, muga-muga ngono ya. Jadi itu sebuah sistem rek. Ayat itu fahamilah sebagai satu sistem, sebab akibat, produksi dan produk ya, pekerjaan dan hasil. Jadi semua itu sebab dan akibat. Kon kudu berpikir sebab akibat, nek kon gak pikir sebab akibat, engko kon sempit ya. Jadi nek ono wong gak tepak iku mesti ono sebabe. Semua itu sebab, ada sebabnya. Jadi temukanlah sebabnya. Kabeh wong duwe ibu. Jadi temukanlah semuanya sampai ke ibunya, ibu masalahnya, ibu kata, ibu gejala, ibu perilaku, semua ada ibunya. Ngono ya. Ini saiki jam piro iki? Wis jam 1 rek ya, Cuk. Arek-arek iki sampai subuh ndasmu. Ini beliau-beliau harus ke kantor, gak koyo awakmu gak jelas penggaweane. Ya. Sebenarnya waktu itu relatif kok, suwe gak suwe iku duduk waktune tapi muatane. Nek muatane iku menggembirakan, sebenarnya semua itu menjadi lebih singkat. Sehingga Anda harus tahu hubungan-hubungan dialektis antar berbagai faktor dalam kehidupan. Apa wae? Ya kaya iku legi iku gak iso legi nek ilatmu gak iso ngrasakno legi. Dadi letak legi iku ndek ilatmu ta ndek gulone lah. Kudu kok goleki lah ngono sih ya. Arek ayu tak gak ayu itu kan banyak relativitasnya. Ayu mergo pendapatmu, estetikamu ngarani iku ayu, iso ae ayu mergo dhek apik karo awakmu dadi ayu lah, iso ae ya. Macam-macam. Jadi teman-teman sekalian, mari kita selalu memperluas hidup kita. Kalau dalam di Ma'iyah kita punya 3C, ojo sampai 3C apa rek? Cetek, cekak, karo ciut ya. Kalau bisa Anda menjadi generasi muda Indonesia yang membangun Indonesia nanti menjadi tidak 3C. Jadi mudah-mudahan Indonesia yang akan datang, dan itu harapan saya tidak kepada presiden tapi kepada bupati. Terus terang. Jadi aku gak berharap presiden karo menteri, wis iku wis baba-baba lah. Padha ae presidene sapa ae padha ae, nek awakmu gak tepak ya tetep gak tepak negarane. Nek awakmu tepak sebagai rakyat, insya Allah presidennya sapa ae tetep negarane tepak. Nah, jadi di Indonesia ini rakyatnya kuat, pemerintahnya atau negaranya lemah. Ya, nek Amerika negarane kuat, rakyatnya lemah. Dadi kono iku krisis sithik wis gembeng. Wis apa jenenge gopok. Nek wong Indonesia lak gak gopok sih. Gak duwe dhuwit wani rabi yo nek kene. Ya ta gak? Nyambut gawe iku sak cepitan-cepitane cek iso ae mbuh yo apa carane ya. Gak ono panganan ya oyot-oyot ya dikerakoti ya isone arek-arek. Jadi nek bangsa Indonesia itu bangsa yang menurut saya paling dahsyat, paling tangguh dan paling tinggi daya survivalnya. Apalagi wong Bojonegoro. Bojonegoro itu tadi kita sudah bicara-bicara sama bupati. Dari Bojonegoro termasuk jalur Bukit Utara ya Rek ya. Itu nanti di sana ada Sangiran, terus ada Kabuh yang di selatan, terus ada, jadi di sini nek prasaku gelute Badik Madrim karo Angling Darmo ndek kene iki biyen. Jadi ilmu dari Badik Madrim dan Angling Darmo itu adalah ilmu sebab akibat tadi. Nek musuhmu dadi geni, kon kudu dadi apa? Nek musuhmu dadi banyu, kon kudu dadi apa? Lak ngono. Itu kan pertarungan atau duel antara Badik Madrim dengan Angling Darmo itu kan mancala putra mancala putri. Siji dadi iki, siji dadi iko, siji dadi naga, siji dadi macan ngono rek ya. Itu semua adalah solusi-solusi. Nah, wong Indonesia iki lah gak sinau solusi, Bu. Jadi tidak ada juga fakultas solusi, itu ndak ada. Jadi kene iki dayoe teko terus. Dayoe teko terus bener ta gak? Ana daya digelana kloso mergo gak duwe kursi gak masalah ya. Terus klosone bedah. Lho nek klosone bedah kan berarti masalah, harus ada solusinya. Terus solusinya apa rek? Tambah lenjadah solusi ta nambahi ciloko. Lho wong ana kloso bedah kok ditambal jadah, akhirnya dayamu lungguh nek ndukur jadah kelet. Iya ta gak? Ya ta? Mari ngono terus ngono jadahe mambu pisan, kon duwe daya kok sugu apa kok lungguhno ndek kloso ana jadah Mambu. Kira-kira muring-muring tagak, pedot agak seduluranmu. Jadi kita bikin masalah persaudaraan, betul enggak? Terus jatah mambu terus pakakno asu. Tadi kamu konflik sama sesama manusia, sekarang kamu bikin masalah dengan anjing. Endi ana kirik mangan jadah iku? Siji, nomor loro jatahe mambu pisan. Kira-kira kewan muring-muring tak nang awakmu. Jadi kamu menambah masalah bukan cari solusi. Pakakno asu terus asune mati lah kon kepakani jadah mambu gitu. Keracunan dia. Terus buangan kali. Bener tak gak asu dibuat nang kali, asu mati buat nang kali. Jadi kita itu adalah dulinan anak-anak zaman dulu yang menggambarkan bahwa kita itu jangan sampai nek duwe masalah ojo sampai nambah masalah. Iki kan urusannya kan nambah masalah. Mang gelut musuh budayae mari ngono nglarani asu, asune sampai mati terus merusak lingkungan hidup. Ya toh dibuat nang kali, kaline banjir terus tendalno pinggir. Dadi cek gak insaf ae arek mari mbuak nang kali, kaline banjir terus asune ditelen ndek pager, ya ta gak? Ya ta delek pager. Pager sapa masalahe? Tanggamu ta pagermu dhewe? Lak tanggane. Dadi awakmu penuh konflik. Jadi kalau jadi pemerintah itu selalu berpikirnya solusial. Selalu solusi. Minimum tidak menambah masalah. Gak iso menyelesaikan masalah gak apa-apa asal tidak menambah masalah. Urip iku khairun nasi anfa'ahum linnas. Nek iso bermanfaat, upama gak bermanfaat gak apa-apa anggere ojo nambah mudorot. Lah ngono sih, ya ta gak? Upama gak tapi bermanfaat, kan akeh-akeh wong kan gak bermanfaat. Mulane saiki nek Diknas itu pendidikan apa nek saiki lak merdeka dulu apa? Asas pakai apa itu? 9. Ndak yang sekarang, yang dulu. Berbasis kompetensi. Berbasis kompetensi. Saiki kompetensi itu kan asalnya ekspertasi. Jadi kamu punya keahlian apa, terus kamu punya tempat sosial berdasarkan keahlianmu. Lah nek kebanyakan manusia kan duwe keahlian. Sak kepethuke ya, isone dodol bakso, isone ngojek ya ngojek, karena ndak punya keahlian. Nah, kalau kita ngeyel dengan berbasis kompetensi dan ekspertasi itu kita sebenarnya tidak berpihak kepada mayoritas rakyat. Karena mayoritas rakyat tidak punya kompetensi dan tidak punya ekspertasi. Nah, Islam menyediakan berbasis manfaat. Wis kon gak pinter gak apa-apa, gak hebat gak apa, angger kon tetep manfaat, mbok ngewang-ngewangi, mbok ngumbang-ngumbangno klambine tangga, mbok nyiram-nyiram omahe wong sak piturute. Asal kamu tetap bermanfaat, dan manfaat itu bisa semua orang bisa bermanfaat. Tak ngono arek. Jadi kalau Islam itu berpikirnya lebih utuh daripada ilmu-ilmu barat yang sok mengandalkan ekspertasi. Nek Nabi Muhammad ekspertasi ini apa? Nek saiki lak fakultas teknik dadi insinyur, fakultas ekonomi dadi doktorandes, fakultas syariat dadi apa ngono iku ya. Nek Nabi Muhammad apa rek fakultase? Rasulullah itu tidak fakultatif, dia tuh universal, universitas dia, menyeluruh dia. Dagang ya iso, dadi wong apik ya iso, dadi kiai apa meneh ya. Dadi uswatun hasanah iso, dadi nek iso awakmu koyo Kanjeng Nabi, masih gak sekolah tapi tetep jelas manfaatmu jelas ngono rek urip iku ya. Nek gak manfaate gak tapi iso ya wis, sing penting aja mudorot. Mulane saiki tahfidzul Quran niku laris apa sebabe gak naik gak iso nafsirno gak apa-apa wis. Angger apal ngono ya. Lumayan ya. Jadi untuk mayoritas Islam sangat menyediakan peluang untuk tetap bisa hidup. Kalau ilmu-ilmu barat yang sangat elit, wong kudu expert, kudu ahli, kudu kompeten. Nek ibu bupati punya kompetensi pemerintahan, nek kepala kajari punya kompetensi hukum gitu ya. Kalau Bapak Kapolres punya kompetensi keamanan kan gitu. Nah nek wong kan duwe kompetensi. Nek konsumen tok uripe. Kan terus kan gunane mulane asasnya adalah yang terpraktis adalah asas manfaat ngono ya. Oke. Boleh ada tanya jawab paling banyak 3 orang dan hanya 1 pertanyaan masing-masing. Terutama mengenai Bojonegoro dan atas angin ini. Ayo nek gak ono kita akhiri. Ya, oke, 1. Silakan. 2. Nah iso tentang Bojonegoro ya, Dek ya. Oke, monggo Mas, langsung. Oh iya, Mas. Ya. Oh. Sudah 3 ini soalnya. Anda nanti menunggu hidayah berikutnya. Ya. Silakan Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini untuk Ibu Bupati kita. Saya ingin bercerita dulu. Namanya? Oh iya lupa. Nama saya Wawan. Dari? Dari Malu. Saya anak petani Ibu ini. Ya, yang dialami orang tua saya itu masalah pertanian, khususnya padi. Padi sekarang itu pupuk kenapa kok susah gitu. Kenapa dulu-dulunya itu kan enggak susah. Belum. Oke, satu pertanyaan soal pupuk kok angel. Oke, kedua Mas. Ibu akan menjawab. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mubarok dari Lengkong, Bu. Lengkong yang kemarin bikin foto viral itu, Bu. Saya mau bertanya kepada Mbah Nun, andaikan jenengan itu Bupati Bojonegoro, beberapa warga di desa saya itu mencoba mengetuk kelembutan hati jenengan untuk kelembutan hatinya jenengan itu bisa sadar bahwa kami di desa Lengkong itu terus terang saja mengeluh tentang kondisi jalan. Saya kesini itu kurang lebih apa? Kondisi jalan. Jarak sini ke desa saya itu kurang lebih 51 kilo. Dari perjalanan itu yang paling jelek di desa saya kurang lebih 1,5 kilo. Andaikan Mbah Nun itu jadi Bupati Bojonegoro, gimana sikap Mbah Nun? Sedangkan kalau masyarakat tahu kan Bojonegoro itu alhamdulillah kalau nggak salah tahun kemarin aja lebihnya anggaran itu kurang lebih 2 triliun. Apa nggak bisa memprioritaskan jalan di desa saya? Oke. Ini saya jelas soal jalan di desa dia, Bu, ya. Sudah ya, jelas terima kasih. Pertanyaannya, ya. Mohon maaf kalau menyinggung, tapi itu aspirasi dari saya. Iya, iya. Oke. Saya ini sebelum Ibu menjawab ini, Rek. Iku kon memperlakukan aku sebagai sabun. Andaikan tidak ada istri, sabun tangan saya. Lho, wong ana bupatine kok takon aku lho. Kan iku ya aneh-aneh ya. Ya, saking kali, Pak. Gamek dalan rek, gamek opo ae kira-kira kalau keuangan kabupaten Pemda mencukupi semua akan kita akan bikin skala prioritas dan rakyat kita pahamkan terhadap skala prioritas itu sing anjene wis wayahe kudu dilakoni, sing gurung mergo masalah-masalah halangan-halangan keuangan dan seterusnya ya durung, Bu. Nah, ibu ini yang tahu konkretnya. Nah, aku ya jawab prinsipnya ngono tok rek. Ono bupati nek takon aku kan. Ayo yang ketiga Mas. Nanggapi sebentar.